sanadyan hamung sedhela nambani kangening karyane Mbah Mantep Karang Pandan. Heeh. Monggo Bu Kesi sak langgamipun sing kepenak. Yuk. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wayu janjimu tansah sumipen jroning kalbu Deku semua pujanmu tak jeluk citra janji duh kang masir wong merati amung sirut hati-hati rino wangi aku tansah Kledang kae teko pranyata janjine dadan citra gelang alit welut wiso saupama aja lali kalih kula. Matur sembah nuwun Bu Kesi. Lan ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dhumateng sedaya para panitia, Pak Kepala Desa, Pak Haji Karsono selaku Ketua Panitia lan sedaya perangkat warga masyarakat ing Kedung Banteng mriki. Sumrambahipun sedaya para pamirsa. Mbok menawi wonten kirang lalepatipun anggenipun Petruk atur panglipur nyuwun gungi samudra pangaksami. Pamit karo kanca-kanca barang Madangkara yen klerune selama ini ning panggung linggo jloki kanca-kanca njaluk ngapura. Ayo. Harus sinden-sinden barang njaluk ngapura Mbak Lisa ngapunten nggih. Karo Mas Gareng terima kasih panjenengan. Ayo nggih. Yo mbacut neglari cerita, muga-muga bapak anggene mbangun kayangan ana Gunung Tidar bisa sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Yo.